wong wedok ayu banget. Baru ketemu nang pom bensin. Jane ya kadoh saka adoh niku adoh, mboten saged kenal nggih mboten. Mboten kenal mboten sapa kae rek mau ngembang bakung saja ngawe-awe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على محمد. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhuryatihi wa ahli baytihi. Wa man dam'an bihsani ila yawmil qiyamah. Rabbi israh li sadri wa yasir li amri. Ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, hadratal muhtaram al mukarram, para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya, ingkang tansah kula taklimi, kula hormati kepengurusan jajaran ranting wonten ing Nahdlatul Ulama Muhammadiyah lan sedaya para keluarga besar keagamaan wonten ing Wero Desa Jati Kecamatan Sawangan Kabupaten Magelang. Ingkang tansah kula hormati ngarsanipun Dewan Suriah dan Fidyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser, rekan-rekan Nita Ibnu BPNU yang saya banggakan. Ingkang tansah kula hormati ngarsanipun warga masyarakat Dusun Wero, pemuda Pandowo, pemuda Candra Tunggal, warga PSHT, Dapro Sound System, ngersane bolo dewe video shooting Banser, jajaran Ansor Banser PAJNU Sawangan Ranting Jati, ugi keluarga besar Campursari Sekar Anom yang saya banggakan. Ingkang tansah kula hormati ngersanipun Bapak Kepala Desa dalas doyo perangkatipun pamong parjanipun pemuda-pemudi Woro, pemuda-pemudi wontening Jati lan sedaya keluarga besar Forkom Binca Sawangan. Bapak Camat ingkang mewakili, Bapak Ndan Ramil yang mewakili Babinsa, Bapak Kapolsek yang mewakili Babinkamtibmas, jajaran dari keluarga besar wonten ing pemerintah Kecamatan Sawangan lan sedaya para rawuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, ma'asyarul muslimin muslimat, hadirin hadirat, nahdin nahdiat, rahimakumullah, Allahumma. Sarang-sarang kula dherekaken manunggal pujing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Tahmid sarengan bigaulina alhamdulillahi rabbil. Shalawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kituan-tuan tu syafaatipun milai dunya dumugi benjang wonten yaumil kiamah. Allahumma ya rabbal halal bihalal Dusun Wero Desa Jati Kecamatan Sawangan. Saben-saben tahun, tiap tahun rampung wulan Ramadan, rampung wulan puasa, sing jenenge puasa niku mboten bahasa Arab. Puasa niku asli bahasa Magelang dari kalimat upawasa. Napa? Upawasa. Dulu wong kepengin balik maring pengayunan kudu nglakoni sing jenenge moksa. Moksa niku napa? Ilang nyawa sak ragane. Nek piyayi Islam, wong Islam niku sedo ruhnya kondur marang pangeran, jasadé balik maring lemah. Tapi nek wong Jawa zaman dulu niku mboten. Ilange nyawa karo ilange raga.
Caranya kepripun? Tiga perkara. Satu, menghilangkan jati diri. Nomor dua, ngelakoni kaya dene kabumian. Kabumian niku nopo, melaksanakan pola tinggal hidup seperti bumi. Bumi semakin dibokongi. Ibu lenggah berarti mbokongi bumi. Jagonge praktis ngelemprak bokonge atis. Ibu sing agem rok ngati-ati mbokan orang-orang mlebu katok. Nggih. Satu, ngilang yang namanya jati diri. Itu nek kepengin moksa. Gajah Mada, Brawijaya, niku moksa. Satu, lakoni yang namanya perkara ngilangi jati diri sampai kulon jenengan dadi wong tidak ada yang paham kaya sopo tidak ada yang paham. Nomor dua, ngelakoni kabumian. Kabumian niku nopo, ngelakoni hidup seperti bumi. Bumi semakin digaru luku, semakin dipacul, malah semakin subur. Bumi semakin diinjak, diidak, malah semakin padat. Bumi semakin diuyoi, semakin diparingi kotoran pedus, kotoran sapi arane. Semakin subur artinya manusia semakin dicaci maki, dihinakan, bukannya semakin down, malah kutu koyo bumi tambah sub, tambah sub. Kula ditanglet, Gus, napa? Wong nek dihina, wong nek dicaci maki, wong difitnah, niku apike napa? Terserah you. Kok terserah you? Terserah. Kula mboten perintah, mboten badhe nglarang-larang. Lho sebab Quran sampun dawuh. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mitsluha. Barang elek dibales barang elek, hukumnya impas. Jenengan difitnah, bales mitnah, impas. Kosong, kosong. Jenengan ditutuk, bales nutuk, hukumnya impas. Kosong, kosong. Jenengan diambung, bales ngambung, hukumnya impas. Bahkan ada pertanyaan, Gus, saya mau tanya, saya orang Magelang wong gunung. Yo. Saya mau takon tanya karo kiai nopo. Ngaten Gus, hukum nalika puasa wingi. Hukum berpuasa mencium istri. Hukumnya nopo? Jawabannya saya simpel, tergantung yang dicium istri siapa. Sing di longge. Nggih. Nomor dua, lakoni kabumian. Bumi semakin difitnah. Mulane kula tanglet Gus nek difitnah balas fitnah, monggo. Kula mboten perintah tur mboten ngelarang sebab Quran sing ngendika wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mitsluha. Barang elek diwales barang elek hukumnya impas. Jenengan dicotos bales jotos satu kali dibales satu kali impas. Tapi hasilnya ora nono rampung-rampunge. Hasilnya adalah berkesinambungan ora ono rampung-rampunge. Terus nomor bagaimana harusnya? Kanjeng Nabi mengajarkan yang berikutnya, nopo faman afa wa aslaha fa ajruhu 'alallah. Sapa wonge memaafkan, berbuat baik kepada mereka, Gusti Allah nyapaken ganjaran ageng. Niku sing dipraktekkan karo Kanjeng Nabi. Itu namanya kabumian. Wong nek kepengin moksa zaman dulu, satu, kudu seperti ngilangi jati diri. Nomor dua, lakoni kabumian. Nomor tiga, wis isong lakoni kaya uripe bumi. Nomor tiga, lakoni namanya upawasa. Upawasa nopo? Nahan, ngengken. Ora mangan, ora ngombe, ora kumpul bojo. Orang mangan, orang ngombe, tapi itu diberlaku selamanya sampai awake kuru, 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 cilik, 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 lak, ilang, rogo sak sukmane, ilang, itu namanya moksa.
Kalau zaman keraton dulu mungkin bisa, tapi orang-orang berikutnya ngelakoni moksa rada kangelan. Kenapa? Sudah bisa ngelakoni moksa upawasa, awak kecilik mengecil dalam perjalanan mengecil tubuhnya, ternyata kelingan weduse, kelingan sapine, kelingan lemae, kelingan sawae, akhirnya magel, isora iso gede, cilik jadi besar enggak bisa, tambah cilik-cilik hilang juga enggak bisa, sudah akhirnya setengah mateng, gede malih mboten saged, ngaliti mboten saged, hasilnya dadine cenglot. Napa? Cenglot utawa Bathara Karang, itu namanya cenglot mulut teng sawangan, nek ana wong adol cenglot aja ditumbas larang, niku produk gagal moksa. Nggih. Maka nomor satu, poso niku mboten bahasa Arab. Bahasa Arabe puasa itu apa? Saum, siam. Itu namanya puasa. Tapi yang namanya poso, upawasa, itu dari bahasa Sansekerta. Jadi kita nang Magelang itu memiliki bahasa yang luar biasa. Bahasa singkatah, termasuk langgar. Langgar itu mboten produk Islam. Langgar teng Jawa niku kan biasanya tempat sholat namanya langgar. Orang yang berilmu agama namanya kiai. Tapi teng Arab mboten nonton kiai, anane teng jati. Kiai niku anane teng jati. Apakah kiai mung Islam? Mboten. Wonten kiai agamane Katolik namanya Kiai Sadrah. Onten kiai rupane mboten menungso, rupane nopo? Kebo. Napa namine Kebo Kiai Slamet teng Solo. Kebo niko Kebo Bule namanya Kebo Kiai Slamet. Napa menapa kiai niku mung kewan utawane menungso? Mboten. Ana keris namanya kiai. Ana tombak namanya kiai. Ana cundrik namanya kiai, sampai bendera, payung juga namanya kiai. Sampai kereta kencana raja juga namanya kiai. Keretanya teng Yogyakarta namanya Kanjeng Nyai Jimat, teng Solo namanya Kanjeng Kiai Gurdo, teng Yogyakarta namanya kata-kata hari ini mencintaimu adalah nyata, tapi memilikimu hanyalah kata-kata. Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi niki bahasa nggih, bahasa. Mulane jenengan madosi halal bihalal teng Arab mboten ketemu. Madosi langgar teng halal bihalal mboten ketemu. Madosi kiai teng Arab mboten ketemu. Halal bihalal jenengan pados teng Arab, walaupun bahasanya niku Arab, halal bihalal, tapi mboten ketemu yang namanya kalimat halal bihalal. Paripasan jenengan teng Arab dipados halal bihalal, ngadosi nganti kiamat kurang rong dino, ndak bakal ketemu yang namanya halal bihalal. Ketinggale bahasa Arab, tapi asli produk Nusan, termasuk kiai produk Nusantara, langgar produk Nusantara, puasa produk Nusantara. Mulane wong Jawa aja ilang karo jawane. Maka kula sowan teng Jating Riki di babak, kemudian dijemput oleh para bapak-bapak hingga ngasto blangkon, ngasto jarit. Ning niku sampun sae mpakenya model Jogja Mataraman. Nek kula niku mboten genah. Orang genai pripun, lo bilang kone Jogja ku busanane Solo. Dan gini, kalau bapak-bapak pun tepat, bilang kone nopo, bilang kone ngayuk Jogarta, kemudian pakainya busanane Sorjan, yoni ku tepat. Lagu lo kan pancin bocah yang buatan genah. Bilang kone ngayuk Jogarta, busanane Surakarta, bilang kone Jogja, busanane bajune Solo, sarunge Pekalongan. Sarunge peka, longan, artinya apa? Mangke gula turaken. Kenang apa? Mas Ulin pakai busana yang berbeda. Blangkon, kok busana nane Solo, blangkone Jogja. Kenapa?
juga kemudian kenapa Mas Uli naik ngaos tembundi mawon belangkonan? Jawabannya simpel, kenapa Mas Uli naik ngaji belangkonan mergo naik nganggo helm wagu. Benjenengan nopo? Oh tutup. Jargo apa? Tama zalala Muhammad. Ini yang namanya bahasa, mulo halal bihalal itu bahasa. Bahasa produknya produk Nusantara, cuma pakainya bahasa Arab, halalun bihalalin. Teng Arab boten ketemu, siam saum teng Arab, tapi teng riki poso, upa, wasa, puasa. Ini wong nggih. Maka kita dadi wong Jawa jilang jawane. Sampun leres menawi teng jatine ku napa-napa wonten. Senang ngaji, oke. Senang barzanji, perjanjian, oke. Hadroan, oke. Gamelan, oke. Dangdut, oke. Orkes, oke. Solawatan, oke. Itulah kenang apa? Indonesia Islamnya indah. Indonesia Islamnya damai. Indonesia di Sawang niku Islam paling indah. Niku teng Magelang, niku teng Indonesia. Dan kalau tang lebu, ibu menawi bulan Ramadan badhe rampung, kan sudah mulai geger cekelane setan gepeng, HP. Tulis tang HP, ya Allah, Ramadan akan berakhir, rindu besti. Kangen karo Ramadan, rindu karo bulan Ramadan. Ibu rindu Ramadan apa mboten? Estu napa? Sedangkan kula matur poso nek cara kula niku mboten enak. Nek cara kula puasa, saum, siam, nek cara kula pribadi puasa niku mboten enak. Lho, mboten enake napa? Awan-awan weruh es degan teng mriki seger. Kok ya ora eleh ngombe. Bakso teng pinggir dalan pirang-pirang ono bakso mercon, bakso granat, sing paling bahaya bakso beranak. Iku leng lahir ke piye? Yo enak, yo enak. Tapi awan-awan ra kena mangan. Bapak-bapak, ibu-ibu, nalikane bebojoan weruh bojo ayu, awan-awan ra kena werna-werna paling mengko bubar. Bubar maghrib, traweh. Koyo kesusumen. Nggih. Cara kula niku poso niku mboten enak, tapi kenang apa kita rindu Ramadan, enak-enak mangan ora kena mangan, enak-enak ngombe ora kena ngombe. Mboten enak mboten, tapi kenang apa kita rindu karo Ramadan, mulo kula tanglet, ibu seneng poso seneng, ibu seneng puasa seneng, seneng siam seneng, seneng Ramadan seneng, rindu Ramadan rindu. Lah senenge bab apa? Mangan ora kena wan-awan, kudune mengko maghrib bada maghrib. Ngombe pansane sipun mengko nalikane wengi, wengi nalikane seluruhe srenge, srengenge. Kula tanglet jenengan rindu puasane napa rindu bukbere? Jenengan rindu poso napa rindu bukber? Jenengan rindu puasa buka napa rindu buka bersama napa rindu diparingi takjil gratis? Artinya apa? Ramadan indah itu teng Magelang. Kalau teng Arab niku biasa-biasa saja. Nggih nek teng Mekah nyanding Ka'bah, iktikaf teng Masjidil Haram. Oke, ganjarane 100.000 tikel mah, tikel ganjaran teng ngriko luar biasa. Lah nek daerah sing panas-panas ngriko mboten enak, awan ngengken mangan, awan ngengken ngombe, awan ngengken karo bojo, lan sanesipun mboten enak. Mulane daripada awan-awan mikiri panganan mawon, kiai neteng Magelang dawu, wis daripada piyayi jati mikiri panganan bae, wis turu-turu-turu-turu, mulane turune wong poso niku ngibadah, ana kalimate, napa naumuso imin ngibadatun, turune wong poso iku ibadah. Oh ngaten Pak Kiai, heeh mulane turu-turu. Awan-awan timbang mikiri panganan mending turu. Tapi ternyata ono dalil ngaten niki awan-awan teng jati ya padha turu kabeh. Akhire Ramadane sepi.
Ramadan ini mboten marem, Ramadan ini mboten nonton kegiatan mung turu, akhirnya sore, kiai ini damel acara, yunak, yunggar, yule, yunduk, kita bikin acara pinggir dalan, kita bikin selesai sholat asar, kemudian kita nendalan-dalan mengamalkan mut'imul ji'an, mut'im memberi ji'an jamake ja'i'un, nopo ja'i'un, wong sing podo luwe ngeleh wetenge, ngeleh lapar luwe, bahasa Inggris de kencot ngeleh wetenge, kencot lapar, ngertos kencot nopo ngeleh kencot lapar luwe lansan punggale, ya sudah yuk kita mengamalkan sedekah. Bungkusnya adalah bagi-bagi takjil. Isinya adalah mengamalkan sedekah. Napa niku? Al-yadul ulya khairun min yadis sufla. Tangan di atas khairun lebih bagus daripada tangan di bawah. Mentalnya mental memberi. Ditambah lagi di antara empat ahli swarga, di antaranya adalah napa? Mut'imul ji'an, senang memberi pada yang kelaparan, makanan yang pada kelaparan. Pakaian wong sing kawudan, nandang payung singku, danan paring payung wong kangku, danan paring busono marang wong kangka, marang wong kang kawudan, wudo. Memberikan apa yang dia butuhkan, termasuk. Jadi jenengan jangan heran, kenapa kita teng Magelang indah, merga tadi syariat masuk dibungkus dengan budaya, dibungkus dengan kulit. Kulitnya nopo, bagi-bagi takjil, isinya sedekah. Puasa, isinya adalah nopo, takbir. Kulitnya adalah takbir keliling, pawai obor, tumpak nakolbak, numpak nopo mobil, tutuki beduk, Allahu Akbar, Allahu Akbar, muter-muter keliling nganggo obor. Traweh niku produk Islam, tapi taraweh keliling adalah produk Nusantara. Agar apa? Ben lari-lari semangat, ben teng wulan Ramadan ono kegiatan, gandeng anak kegiatan kulon jenengan jadi rindu karo Ramadan. Kalau Ramadan mung niku-niku nggih mboten dados rindu. Kenapa? Rindu ganjarane nggih. Man soma Ramadana imanan wahtisaban, ghufiru lahu mataqodama min dambi. Wong ini man koma Ramadana imanan wahtisaban ghufiru lahu mataqodama min dambi. Siang hari man soma, sapa wonge gelem poso Ramadan ing dalam bulan Ramadan, imanan kuat imane, wahtisaban bersungguh-sungguh datang pangeran, ghufiru lahu mataqodama min dambi, lebur dosa luput kulon jenengan Allahumma. Wong ini man koma Ramadan, sapa wonge menghidupkan malam Ramadan qiyamulail, tarawih dilakoni, witir, tahajud, tadarusan malam dilam, pai, wahtisaban, mantap bersungguh-sungguh, ghufiru lahu mataqodama min dambi, dilebur dosa lepute. Oke. Pertanyaannya bagaimana caranya kita tambah rindu karo Ramadan? Rindu ganjarane nggih, rindu pahalane nggih, rindu puasa ben lebur dosa leres. Leres, tapi bagaimana kita tambah rindu Ramadan? Dibikinkan buka bersama, disingkat bukber. Ibu seneng bukber, sedurung Ramadan wulan Sa'ban wis gawe grup WA. Ibu-ibu rempong jati bikin acara bukber, padahal gawe grup sederenge Ramadan. Sedereng Ramadan sampun damel grup WA, grup bukber, ternyata nganti lebaran mboten nonton bukber. Ya mung wacana-wacana mawon niku, mung geger-geger mawon niku, tapi alhamdulillah semangat ing dalem bulan Ramadan, bagi-bagi takjil, tadarusan sarang-sarang, kegiatan-kegiatan niku sing damel kita semangat ngelampahi ngibadah ing dalem Ramadan, termasuk halal bihalal. Halal bihalal niku teng ngarep mboten nonton, teng Mesir, teng Maroko, teng Libya, teng pundi mawon niku mboten nonton, ketingale bahasa Arab. Tapi niki bungkus, bungkusnya adalah halal bihalal, tapi isinya adalah produk Islam. Napa niku? Wasilul arham, nyambung tali silaturahim. Nomor 2, afsus salam. Napa niku?
kemudian kita menebar selamat, menebar keselamatan. Ibu rawu, teko, salaman, tanglet-tanglet kabar. Assalamualaikum yuk. Waalaikumsalam. Sehat? Alhamdulillah, guru gering-geringatan. Lemu yang ngomongi gering. Tadi dongati, nonga absus salam. Nomor dua, wasilul arham. Nyambung tali silatu rahim. Isinya itu, tapi bungkusnya adalah halal bihalal. Isinya adalah masjid, bungkusnya adalah langgar. Mula niku lu naik teng Jakarta, niku sopti rasa nika roti yang Jakarta niku. Mas Ulin niku orang mana? Orang mana kamu mas? Saya orang Jawa. Orang Jawa kamu ya? Saya orang Jawa. Kenapa kalau saya orang Jawa? Orang Jawa itu aneh. Loh kenapa? Sudah jelas yang namanya sholat itu wajib. Terus maksud Allah? Itu orang Jawa kan kalau sholat selalu dilanggar. Orang Jawa kalau sholat selalu dilanggar. Langgar niku nopo cengriki, musol, musola. Dia enggak ngerti kalau langgar itu musol, musola. Jadi kulit itu kan sholat selalu dilanggar. Orang Jawa naik sholat selalu dilanggar. Langgar itu adalah bungkusnya isinya masjid. Bungkusnya adalah kalimat soto, isinya adalah kalimat syahadat. Bungkusnya adalah sekaten, isinya adalah syahadatain. Bungkusnya adalah warkudoro, isinya adalah warka udauron ben podo seneng sholat. Bungkusnya adalah broto seno, tinggi besar, gede duwur, gondrong sithik. Iku yo gondrong. Ya, niku broto seno isinya adalah baror ta saunan baror bagus ta opo sing bagus saunan atine sing bagus atine. Broto seno Werkudara punya jimat namanya apa? Namanya godo rujak polo. Itu bungkusnya isinya adalah godan roja apa aula godan besuk opo roja opo sing teko apa aula swargane Gusti. Mergo solate apik simbole Werkudara. Akimi sholat, dirikanlah sholat, wong sholat juga pikir jumeneng syariate jumeneng mulane Werkudara, raiso dodok Werkudara, raiso lenggah, simbole berdiri. Itu yang dibuat oleh para wali, terutama Sunan Kali Jogo. Isinya adalah Quran pun dimas, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tapi orang Jawa mencerna niku yo rada kabotan. Akhire piye carane ben cepet mudeng. Isinya ingin mengamalkan iyyaka na'budu tatur paduka Gusti kula nyembah wa iyyaka nasta'in lan katur paduka Gusti kula nyuwun. Dadi sae teng jati niku pon padha sujud nyembah krihi nembe nyuwun. Itu hasilnya walobbalin. Tapi nek masyarakat jati duwe rumus nyuwun-nyuwun sik nek diparingi nembe nyembah. Gusti, kula nyuwun niki. Mangke nek mun keturutan kula nembe gelem salat. Gusti, kula nyuwun niki. Mangke nek mun diijabah kula nembe purun sujud ngati-ati. Nek modele kaya niku maca Quran juga kualik napa? Iyyaka nasta'in wa iyyaka na'budu. Kalau depannya dibalik hati-hati, belakang juga dibalik, balik nopo lam alife ilang datine wabdolina wong-wong sing sesat na'udzubillahi min. Isinya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tapi bagaimana bungkus bisa datang sing apik hasilnya kepenak nopo. Maka Sunan Kalijaga mengamalkan dan memberi pelajaran niku pakai sing gampang, sing biasa kita lihat teng jati nopo nyoh nak. Kue petani, gue Mbak Sunan, kulo tiang gunung, tiang dusun, yo kulo yo remene tani, pertanian, yo mergo kue petani nyot, tak gawani pacul, kue ngaji yo karo pacul, lo pacul mana nih nopo Mbak Sunan, wong sing apik iku, sing iso selamat, sing iso ngipat ne barang sing muncul. Hidup itu penuh dengan onak dan duri. Gih, mulane kudu bisa ngipatno barang muncul, patno barang muncul jenenge pacul. Terus pripun carane? Pripun carane? Wesine kae jenenge bawak. Wong kepengin ngipatno barang muncul yang pertama obah awak.
Cengkang cengking, pledang pleding. Sekarang ada perkataan lagi. Yang penting itu eling karo Allah. Rusak sujud ora apa-apa. Sing penting kan eling. Daripada cengkang cengking, pledang pleding. Ning ora eling, percuma. Yaudah sementing saiki eling-eling saja. Mending eling. Daripada jenggeng jengking ora eling pokoknya niku mending eling-eling saja sing penting eling rasa jenggang jengking rasa sujud ngati-ati sampean panjenengan weruh roti weteng ngeli mung dilihat mung ditulu mung didelok ya ora wareg jenengan weruh wonten es teh wonten jeruk es jeruk ana menapa jenengan ngelak mung di teluk mawon nggih mboten ilang ngelake mboten ilang napa dahagane ya padha bojo mung didelok ya mboten meteng ya eling ya ana perbu ya eling ya wonten perbu syariat makrifat hakikat kudu ngertos mulane niku sawise obah jangan lupa nomor 2 adalah wesine jenenge bawak obahing awak kayune sing ngadeg jenenge doran dondungo nyang pangeran simple isinya Quran iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in tapi ben sempat mudeng pakainya pacul nyo pacul ke pantu barang muncul yo nak nggih carane pripun wesine ngelingaken bawak obahing awak sujud ruku nggih lenggah nggih sawise lenggah kon padha zikir eling doran bar eling kon padha nyuwun donga marang pangeran isinya adalah Quran tapi bungkusnya adalah pacul isinya adalah Quran bungkusnya adalah budaya kembang telon wonten mbah-mbah tengkulo Gus nak saiki aku tak takon karo kowe nggih mbah napa aku ora marah-marah ning aku yo karepe sharing-sharing nggih aku nek wong Jawa nek mboten beto kembang telon niku mboten marem. Aku nek wong Jawa ndonga nek mboten nggawa kembang telon mboten marem. Sing penting nyuwune datang Allah, Mbak. Heeh. Terus nek piye nek konsep kembang telon niku nek cara kowe ngaten Mbak nek cara kula pamanggih kula. Nggih. Kembang telon niku mung srana nyuwune datang pangeran. Kembang telon niku nggo pengeling-eling nyuwune datang Gusti Allah nggih kembang telon rupane telu siji mawar loro kenongo telu kantil siji mawar urip ning jati uripe mawarna-warna apa-apa ana dan kita hidup berdampingan apa-apa ana saling menghormati guyub rukun guyub agawe sentoso sentoso agawe sae nggih guyub agawe sentoso cerah agawe bubrah senajan beto agomo, senajan beto kepercayaan, ning masyarakat teda yang dinayan hormat takor mata niki sing sae senajan beto kepercayaan, beto agomo, ning nyatane nopo guyub rukun sae. Perkara sosial wajib saling membantu, tapi nek perkara agomo baru lakum dinukum waliyadin. Perkara sosial kita wajib saling bahu membahu. Perkara nopo urusan dunya wajib saling menghormati bantu membantu wajib guyub rukun wajib tapi perkara agama nembe hukumnya adalah lakum tinukum wali yakin karena kita punya kamar masing-masing yo podo karo anak karo wong tua iki kamare wong tua iki kamare anak-anak iki kamare mantu mantu siji mantu loro mantu telu mantu papat ben lo tempatnya masing-masing. Yang menjadi masalah adalah ketika salam lebu kamar. Niku jadi masalah. Semenghormati niki sae jati niku luar biasa. Kenapa? Senajan beto kepercayaan, beto agama, ning nyatane guyub rukun dayanti, nayen hormat pakor, matan saling membantu, saling bahu membahu ing dalem kesae, kesaenan luar bi. Satu mawar, mawarno warno, opo-opo ono, gih, bakdo opo-opo ono, uripe kenongo, kenongo niku nopo mbah, kenongo no kenong ini, nangkene ngaji, nengkono nyolong pitik, monggo. Terserah, hidup itu pilihan monggo, kenongo no yo kenong ini. Sing penting nomor 3 diakhiri dengan apa? Digongi, disuwok, diakhiri dengan kalimat kantil.
ati lan pikiran tansah kumandel kandel ngarso dalam Gusti. Jadi ada bungkus, ada isi, kudu paham. Langgar itu bungkus, isinya masjid. Kalimat syahadat itu isinya, bungkusnya adalah kalimo soto. Agar apa? Ben pengislam meniku rodo cepet. Soalnya kalau ditandur langsung masjid, sedangkan teng Magelang masjid tempat ibadah niku zaman rin gede sangat. Dulu orang zaman niku punya tempat ibadah. Ketika para wali nggawa masjid musola teng Magelang tempat ibadah gede sangat. Arsiteknya namanya Empu Gunadarma. Napa niku namanya Sambara Budura. Cara piyayi Sawangan kenal Boro Budur. Wong Arab arep nggawa kitab. Nggawa napa mawon boten saged teng Jawa kitab loro gede-gede. Satu kitab tentang sosial namanya kitab Sutasoma karangan Empu Tantular. Nomor dua tentang negara yang baik, di situ ada tata kelola negara ing dalam kitab namanya kitab Negara Kertagama karangan Empu Prapanca. Nggawa apa? Maka caranya adalah, metodenya adalah cara Sunan Ampel Sayyid Ali Rahmatillah. Putrane Sunan Gresik, Gresik putrane Syekh Jumadil Kubro. Jumadil Kubro niku punya putra, punya, karena beliau kan ulama ahli Quran. Syekh Jumadil Kubro niku teng tanah Jawa krihin niku mulang Quran, mulang ngaji, mulang salat, tapi ternyata gunungnya padha mbledos dar der. Gunung mbledos niku muni napa? Dor. Masuk gunung ini cerit dor. Ternyata nalikane gunung Merapi merbab waktu itu gunung Kelut niku sami meledos, masyarakat yang boten sibuk, sibuk menyelamatkan masing-masing. Boten kober ngaji, boten sempat ngaos, boten sempat sholat, bingung iki biye. Nyelamatakan kebo, nyelamatakan kucing, nyelamatakan ayame dhewe-dhewe, nyelametaken peliharaane dhewe-dhewe, nyelametaken keluargane dhewe-dhewe, mboten sempat ngaji. Kenapa? Ada musibah bencana. Maka Mbah Jumadil Kubro niku damel anteng gunung. Pripun carane? Gunung jebluke monggo, ning aja gawe geger masyarakatku. Silakan bledos monggo, ning aja gawe geger kelawan kawulaku. Nggih, akhire napa? Gunung diwacakno Quran. Gunung gede ni meger-meger kaya ngapa wedine karo Quran. Napa kalimat Quran? Lau anzalna hadzal Quran ala jabalil la ra'aitahu khasyam mutasaddian min khasyatillah. Gunung gede ni kaya ngono wedine karo Quran. Niku Mbah Jumadil Kubro. Tapi ternyata ada masalah lagi. Masalahe nopo? Indang danyang brikayangan nilu-ilu banaspati baju para saso saksi wewe gombe gendruwo kuntituline tawa kaki cowok sing lenggah niku tanah Jawa niku sami mboten trimo. Akhirnya dipanggil ulama dari Persia supaya numbal tanah Jawa. Kita hidup dengan barang gaib itu bagaimanapun kudu tetap percaya. Kenapa? Teng Quran sampun dijelaskan wonten jin, onten sihir, onten setan, ono setan sing rupane kaya kuntilanak, ono setan sing seneng martabak, ono setan rupane kaya pocong, ono setan doyan lontong. Dadi ono setan sing arane minal jinnati wanas. Kan ngaten, ono bareng gaib, kita dengan bareng gaib niku menyatu boten, tapi kaya banyu karo lengo. Ketingale kumpul tapi mboten saged kumpul. Ketingale sareng tapi mboten saged bersatu seperti aku dan kamu. Ketingale menyatu, ketingale sareng ning mboten saged bersatu. Itu antara barang gaib karo barang nyata. Kita bagaimana hidup berdampingan, leres. Nggih. Kita itu berdampingan dengan barang gaib. Cuma kita ndak bisa lihat ngeriko, ngeriko saken deleng gulon jeneng, jenengan niku bareng gaib. Maka piye carane didame karo makhluk sing manggon ewon-ewon taun nang alam dunyo. Dipanggil ulama ahli tumbal dari Persia namanya Sayyid Samsuddin Al-Bakir Al-Farsi. Farsi maknanya dari Persia. Saking pundi?
Cara piyayi Magelang aranine Sayyid Samsudin Al-Baqir, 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 rada kangelan penake Syekh Subakir. Mapane teng pundi? Teng gunung. Teng gunung. Apa maknane Tidar? Angker-angkere tempat nang tanah Jurien namanya Gunung Tidar. Nang apa jenenge Gunung Tidar? Mergo wani mlebu Gunung Tidar, wani masuk Gunung Tidar waktu itu pilihan cuma dua. Napa? Ora mati yo modar. Mulane dijenengi gunung. Wani mlebu tempat wingit Gunung Tidar pilihan cuma dua, ora mati yo modar. Ditumbal karo Mbah Jucintan Sesu Bakir, ono ulama ahli Quran, ahli mulang, ahli tata negara, ahli politik, kaya Wali Songo niku. Sunan Gresik, kondang ilmu dagange. Nggih. Sunan Ampel, falsafah molimone. Sunan Giri, tembang. Nggih. Niku punya bagian masing. Punya bagian masing, maka ada bungkus, ada kulit, ada isi. Isinya adalah kita guyub rukun, saling memaafkan, saling damai. Bungkusnya adalah halal bi halal. Ini bahasa. Maka halal bi halal adalah kulon duwe salah, kulon nyuwun halale. Jenengan umpomon duwe salah, yusambun diparingi halal tenggulo. Kita saling menghalalkan kesalahan, dendam satu sama lain. Soranana kata-kata 010203 sudah tidak zamannya lagi. Sekarang 00. Amin Allahumma. Ya Robbal. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki wonten pesen saking panitia badhe kotak infak mengamalkan tadi kula matur aliyadul ulya khairun min yatis sufla, ben kula jenengan siji resik rezekine, resik awake, ben jangkapan paringi swarga sing utama teng swargane Allah. Allahumma Allahumma sholli ala Muhammad. Teng kulurin Mas, karena kula sing perintah mung darani nyung perintah-perintah tok ora gelem aweh. Jero banget. Dawa niku Mas. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu wa sallam. Carikan adanya Mas. Bayati. Sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wa sallam ala sayyidina cat-cat-cat-cat-ce sae akhlake lan martabete tiyang kang ngemuji terang repote. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin lihi wasah. Sebabe ketinggal jelas kados rembulan tanggal 15. Watake sabar manae ikhlas tentiang miskin biambake welas. Sallallahu ala Muhammad ala nabi sayyidina dana wonten cacat cacate sae akhlake lan martabate tiyang kang muji terang repote. Sebab wajahe
ketinggalan jelas katos rembulan tanggal 15 saya akhlake lan martabate wong kang ngemuji terang repote sallallahu Allah Muhammad. Damelke napa? Irama hadra napa nggih? Rebana napa nggih? Campur sari. Sasagete. Siap. Sak candake mawon nggih. Sak candake mawon. Allahumma shalli ala Muhammad. Muhammad qala ya Rabbi su'ali ummati ba'di. Muhammad qala ya Rabbi su'ali ummati ba'di wa zammi ummina zambi wa ghafa rudhunuballah wa zammi ummina zambi wa ghafa rudhunuballah ya Rasulallah ya Habiballah ya Yeah.
Halalun bihalalin, halal kita minta halal satu sama lain, saling pukul-mukul haram, saling mitnah haram, saling jotos haram, tapi saling memaafkan halal, saling merangkul menjadi satu persatuan Indonesia itu halal. Saya punya salah, jangankan yang kita tiap hari ketemu berjumpa dino-dino kumpul lagi wong sing nembe ketemu mawon niku tetep menungso kon ora salah niku mboten mung jangankan tiap hari ketemu, tiap hari berjumpa, kembul, sareng, ketemu, kumpul, apalagi yang punya organisasi dino-dino ketemu sing nembe ketemu satu detik mawon niku kon randuwe salah mboten mungkin. Kenapa? Lesan mungkin diam, atine ngrasani. Kulo lho niki. Ana wong wedok ayu banget. Baru ketemu nang pom bensin. Jane ya kados saka adone kok adoh. Mboten caket kenal nggih mboten. Mboten kenal mboten sapa kae rek mau ngembang bakung saja ngawe-awe. Sapa? Aja dikendangi sik to, Mas. Ya pemanasan sih. Sopo kae nang pom bensin. Sopo kae rek mau ngembang bakung sajak ngawe-awe. Sopo? Ya mbuh sopo? Opo? Atine ngrasane, ya wong kok wong wedok ayune. Lesan kulo mendel, atine moni. Ayu munduk, nduk. Atine moni, kok sikile ireng. Nah. Berarti godhong garing, godhonge klateng. Raine glowing sikile. Yeah. Lesan kita diam, atine ngrasani padahal nembe ketemu kenal yo babar. Blas, apalagi yang tiap hari ketemu ngomong sok salah, paham, menungso niku apa to? Jangankan barang salah, lagi yo barang bener wae sok ora kebener. Iku sipate menungso. Mula pada sawal niki halal bihalal, nyuwun halale kula mesti duwe lepat jelas. Menungso kon nurute ora duwe salah niku mboten mung mungkin. Urusan karo Allah insyaallah gampil illa man taba wa amana wa amila amalan sholiha. Sapa wonge gelem mertobat temenanan imanan iman wa amana iman datang Allah wa amila amalan sholiha. Tobate mantep, imane kuat, wa amila amalan sholiha, nglakoni ngamal sholeh. Selesai urusan karo pangeran. Tapi kulon jenengan teng alam dunya niki napa kelawan kanca dulur lan tangga kang padha rukun aja tak sia iku sunnahe Rasul Nabi Muhammad panutan kita. Nabi Muhammad panutan kita. Inilah halal bi halal. Jadi indah tengare mboten nonton anane Mama Van oke, Wasilul Arham oke, tapi dikemas menjadi indah nih ini sawangan, ini jati, ini wero, jadi indah Islam teng sawangan goro-goro dikemas dengan budaya yang indah. Podo ibu mengamalkan solawat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Mengamalkan selawat piye yo? Ibu senang selawat, Bu. Senang selawat apa mboten? Ibu senang selawat apa mergo sing ngumandangaken selawat niku ganteng? Apa yo ayu sisan? Iki paling ora lipstike merek Mirabella. Ayu ning ngono putih glowing lho mergo lipstike Mirabella. Ibu nopo? Godhong jati kan. Lah paling ora niki bedake bedak Wardah. Paling ora. Lah nek ibu nopo?
bedak FIFA nomor 4 ngoten iki. Nah, mula wong wedok ayu, kabeh wedok niku ayu. Kula matur setiap wanita itu cantik, tergantung satu perawatan. Apa-apa lak dirawat yo bagus. Napa-napa nek dirawat niku sae. Nggih napa nggih? Lah nggih, maka ayune orane wong wedok iku gumantung wong lanang iman po ora, lumo po ora. Nggih. Mula kadang kala kakung sok ngendika, "Dik, Bu, kowe lawan aku mangkat kondangan, yo Pak, kowe kudu dandan sing ayu." "Piye, Pak? Dandan sing ayu to?" "Dandan sing ayu." "Oh, modale." "Pengin ayu yo modal fresh care. Skin care." "Ibune tumbas fresh care, ya." "Ngopo to tumbas fresh care ben rada abang? Wong ora ono skin care, tumbase fresh care." "Ibune sosalapa maring putrine, nduk, kowe ayu nganggo apa?" "Skincare, Bu." Skincare iki panganan apa?" "Ibune nyang pasar tumbas skincare, kelirune mature fresh care." "Tumbas apa?" "Scarlet." "Keliru mature sunlet." Yo nglothok sakulite. Ngaten nggih, ayune kubu topera. Ayune kubu topera. Watan ana krim malam. Ana krim siang, ana krim bat, menapa dadi apik. Lho. Nggih, seneng nggih napa-napa butuh perawatan. Motor napa mawon, omah sedaya mawon ene nggih. Kendang niki nek mboten direwat yo mboten mau ni bok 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 mau nini niku. Nah. Tak kudlang kudlang. Sae mergo tirawat ditarik jangete ana kempyange ditarik kendange sae apik orjen niki men mboten dirawat ya mboten sae ya pedhot tombol-tombole napa sedoyo niku mawa perawatan kendirawat Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu seneng selawatan mergo napa ya di samping munsyid-munsyidae pelantun salat niku yo ayu gandeng yo iku bonus. Saora-orane kenapa ibu seneng selawatan mergo pakai irama yang indah. Coba sik nek teng sawangan selawatan niku lempeng mawon, mboten wonten nadane. Ngantuk. Iku jujur kowe. Ya Rasulullah. Salamun alaik. Ya Rabbi Asha. Miwadaroji. Atwatayaji. Porota lalami. Ibu ngrasani kaya wong gendeng apa piye? Selawat kok ngono lempenge. Ibu menikmati selawat mergo nada yang indah. Modal nopo mawon, budaya ada di situ. Maka jenengan seneng selawatan pakai pintu yang namanya budaya, nada yang indah, instrumen yang indah. Jadi ibu menikmati walaupun mboten mudeng. Ya, ibu misalnya sawangan bersolawat, beto lare, beto putra. Ibu pun menikmati. Rasulullah. Ya menikmati karo ana apa lah mengekspresikan kesenengane atine ibu. Larene teng pinggir kan tanglet, Bu. Ibu seneng selawatan, seneng lagi lirik khairul bariyah. Larene tanglet, artine napa, Bu? Embo. Sementing selawatan menang. Sementing selawatan. Jane ya mboten ngertos tapi terlarut dalam indahnya lantunan selawate yo sae, nadanya yo indah, nada yang beda-beda. Wong kula wong Jawa yo karo cara Jawa nadane yo ora apa-apa. Ya Rasulullah. Ngono ya Mas, peluk nggih. Lah iku ya Rabbi asyani wa daranti. Adfatayanji. Ya wailal jum. Rodo mendek Mas, suara kula mboten nutut. Iya. Iya Rasulullah. Salamun alaik ya rafi'ashani wa darati. Adfatayanji. Ya wailal jundi wal alon praune opo-opo. Loh, kenapa nada yang indah Jawa yo karo Jawa, pakai yang ibune kan senengi film Hollywood India.
ora apa-apa. Pakai nada tumhiho, ora apa-apa. Kan nadanya niki peluk Mas, nggih, nadane nggih, peluk niku-niku wau niku. Rodo ndek, pancen kula sing ndek-ndek. Ben rodo penah men. No. Rodo ndek meneh, rodo ndek meneh, sithik meneh, tunggal mau nudun meneh. Nah, ya Rasulullah. Nanten nggih. Salamun alaik ya rafi'asyani wa taraji iki tulis ing kitabku kanggo sira hapsare ning kalebu esme kang manis matu. Saya suantan itu kan serak-serak bodol lagu lo. Nada yang indah pelok niku yorotunde Nemas promosi sithik-sithik lah. Nada yang indah, monggo kenjenengan seneng solawatan kalau nadanya nopo, iramanya itu budaya, maka Islam bisa sampai teng Magelang itu lewat satu budaya. Ya kayak tadi bahwa ya sudah dengan budaya bahasa langgar kalimat syahadat datine kalimo sodo perkudoro warka uda uron dan sebagainya tembang. Gimana bang ibu? Ibu ben seneng solawatan pakai nada yang indah model peluk tadi monggo. Nadanya berarti praon, perahu, layar, ndak masalah. Atau nada yang bayati tadi di awal, nada bayati. Ibu nek bayati nek kutu ngertos sholat, adzan harus cari nada yang indah. Ndak semua nada boleh untuk sholat, untuk adzan. Walaupun okay, adzan pakai nada yang terserah jenengan, jangan terserah, harus pilih-pilih. Nada adzan, ojo nganti nada adzan pakai nada dangdut. Hayya 'alash-shalah. Hayya 'alash-shalah. Ojo. Ora kabeh. Sing lumrah mawon to. Masa ono iki yo lucu meneh ono adan dikendangi. Adan kreasi. Wah, adan dikendangi. Lo coba nada bayati tadi ya Mas Gi. Oh. Itu nadanya Ros. Sungguh adalah. Adan. Oh. Nalika tarhim. Assalatu wassalamu alaik ya Imam al-Mujahidin ya Rasulullah. Ada namanya Ros. Ben rada hafal ana selawatan yang dada yang sama. Shalatullah. Yo. Ala Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah salatullah salamullah ala Yasin salamun alaik ya Rafi kan ngeten nggih Bu apal nggih Bu nggih ku nada itu namanya Ros niki ben ngertos ibune jane ndino-ndino ya apal nada neneng ora ngerti jenenge apa nadanya Ros
ono kula nate ngaten Gus, saya minta selawat. Selawatane apa? Judulnya Qodzukal Mayas. Qodzukal Mayas, ora kabeh-kabeh sing Arab itu lagu qasidah. Yo Mariati. Ora kabeh-kabeh lagu Arab iku selawatan. Mula ana wong Arab teko ning Indonesia, lagi omong-omong malah diamini. Kaifa haluk? Amin. Bi khair? Amin. Man anta? Amin. Lagi tanya kamu siapa? Man anta? Amin. Dikira lagi ndungo, apalagi ora kabeh sing Arab niku dadi sambutan. Qodzukal Mayas itu lagu cinta. Menggambarkan seseorang perempuan apik awake, pipine gemoy, batuke ombo kaya lapangan golep. Untune miji, timun pengelarapan yelo cendane alis nanggal sepisan mripate ndamar, kanginan. Apa iki? Pundak, pundak cara basa aluse napa, Mas? Midangan, midangan nentrat jumat, jempol samparan ngendas ulo lanang. Lho. Bagaimana? Bangkeane nawon kemit kebo meteng. Wah, kebo meteng. Ngeten. Lho. Iku jenenge utuh. Apa? Awake kaya kethokan witrandu. Ya ora lah. Niku nggambarkan bokonge demudul. Digambarkan iku lagu namanya Qodzukal Mayas ya Umari. Niku mboten selawat. Mula mriki Allah, Allah. Lho, nggambarkan wong wedok. Qodzukal Mayas ya Umari. Mula ora kabeh-kabeh yang Arab itu selawat. Ora kabeh-kabeh kata-kata Arab itu doa. Man anta? Amin. Kamu siapa? Amin. Ora kabeh kamulane niki kudu ngertos bahasa Arab ora ketang sithik. Sithik ngaten nggih, Bung. Nada irama ibu senang solawatan walaupun dereng mudeng ora apa-apa, penting do mangkat solawatan, senang solawatan, apalagi yang membawakan adalah munsyid munsyidah, apalagi ya, keturunan zuriyah ya Kanjeng Nabi Habib Syekh umpama Habib Syekh niku masyaallah biayane dasar ganteng bagus, irunge mbangir lho sae apik suarane mentul-mentul. Kula niki mboten saged niku lepekso mawon ben suarane rada kaya Habib Syekh. Niku lepekso mawon wong gandeng menoli barokah. Kan mentul-mentul bung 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 ngene niku. Nggih. Niki dipekso niku. Dipekso ben suarane sae, ben suarane bagus nyawang ulama niku pikantuk ganjaran. Ngaos ganjarane gedhe, guyub rukun ganjarane gedhe niki ngaose komplit. Amin Allahumma ya Rabbal sallallahu wasallam. Niki bayati waros, kan beda lagi. Ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajwa'ina. Nabi Muhammad sifat-sifate pun boten wonten cacat-cacate, sae akhlake lan martabate tiyang kang muji terang repote. Sedaya masalah digawe gampang barokah sholat sholawat, sebab wajahe ketingal jelas kados rembulan tanggal 15. Wateke sabar manahe ikhlas teng tiyang miskin piyambake welas. Habib Syekh. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asmani wa taraji atfatayati rotan alami. Kan suarane lho niku. Niki kula nyontoh imboten saged. Wong bagaimanapun kula niku Habib Syekh kawe menawi kula. Tetep sing sae ya sing ori, sinil Habib Syekh niku. Suantene sae. Ya Rasulullah ngaten.
kulawan Allah kang maha suci puturan kulawan rino lan wengi titirakati diringi ya dongi zikir lan sungguh jangan tilan loh niku kenan ada yang indah irama namanya Bayati ibu ne tereng apal-apal mawon tang lekali mbak-mbak niki nadane kata nada yang sama duhai senangnya pengantin baru sing kesel sing rewang nggih duduk bersanding bersandang kurang kula lagi matur nadanya iramanya kan wis apal nek lagu niku nadanya jenengan apalaken iramanya untuk sholat Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim ning ojo malah keinget lagune bismillahirrahmanirrahim apa yo nadane ya duhai senang yo ojo duhai senangnya pak nada yang saya ambil niku nada irama penjenengan sholat tuh yo tambah khusyuk mergo nadanya iramanya pakai yang indah alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin alhamdulillah nada satu Islam berkembang enak teng Magelang mergo nada yang indah irama sing sae artinya dari sisi budaya dan kesenian. Nomor dua, faktor perkawinan pernikahan. Dulu betapa seorang Abu Sufyan niku geting sengit karo Kanjeng Nabi. Tapi apa yang terjadi ketika putri Abu Sufyan namanya Ummu Habibah, sinten Bu? Ummu Habibah itu dinikah oleh Kanjeng Nabi dan kemudian Abu Sufyan dadi mertuane Kanjeng Nabi. Apa ya ana mertua kemudian sengit keting karo mantu ya ora pantes. Baru kae pernikahan dadi mantu, dadi marotua, dadi dulur, dadi besan, sing mone ora kenal dadi kenal, sing mone keting iso dadi tukul tresnane. Nggih, tukul cintane, tukul tresnane. Kaya ngapa kaya ngapa tega tegel karo uripe ora tega tegel karo larane kan ngaten dul dulur maka itu tukul welas asihe tukul tresnane ya padha karo sapa karo duriah Kanjeng Nabi teng tanah Jawa putra saking Sayyid Jumadil Kubro namanya Maulana Ishak sinten Bu pundi niku Lamongan ngertos Lamongan nopo pecel lele, bebek goreng. Bebek goreng. Lamongan ngertose pecel lele. Lamongan Ibu Ziarah mriko. Lamongan niku Maulana Ishak. Menikah dengan siapa? Putri asli Jawa namanya Dewi Sekar Dadu binti Prabu Menak Sembuyu Bajul Sengoro. Putrinya namanya Dewi Sekar Dadu dinikah oleh Maulana Ishak. Maulana Ishak asli zuriat Kanjeng Nabi. Dewi Sekar Dadu asli terah Jawa sing mone wulet atos di islamaken tanah Jawa yo dadi rada penak gandeng dulu rekata pengislaman kepenak jalur perkawinan dadi pesan dadi mantu dadi marotua oh ternyata itu dulu rek niku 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 dadi kepethok oh kita ternyata dul dulur barokah pernikahan akhirnya apalagi punya putra namanya Ainul Yakin terkenal Sunan Giri iku lho sing dihafalkan kali lare-lare jati niku Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Saiki coba ibu ngapalaken nama-nama wali songo pun boten sakit boten teng mriki sampun kebak bro Brambang Lombok Uyah teng mriki pun kebak cicilan-cicilan ini itu ngapalaken wali songo ya rada suwe tapi jenengan cepet ngapalaken enggal ngapalaken mergo nada yang indah kula ning jeneng ngapalaken ya rada angel sapa Maulana Ishak sapa Sunan Gresik namanya sanes boten sakit tapi ketika nada indah dipakai cepet ini metode menghafal metode tembang adanya piro nah Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim Sunan Ampel Raden Rahmat Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin Sunan Bonang Maulana Makhdum Sunan Derajat Raden Qasim Sunan Gari
Kali Joko Raden Said Sunan Muria Raden Umar Sunan Kudus Ja'far Shadiq Sunan Gunung Jati Sariwidayatullah Ala juga nada irama itu penjenengan cepat apal ben cepat apal ya kayak tadi saiki nek jenengan ngapalaken pernama ya saged ning rada dangu rada dangu ben cepat pakai irama langsung nyandak nyetrum tang rekin mak sweret Sunan Gresik ngolah Malik Ibrahim Sunan Ampel Raden Rahmat Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin Sunan Bon Maulana Mabdum Sunan Raden Qasim Sunan Kalijaga Raden Sunan Muria Raden Umar ning aja mer ben khotob aja Umar Said putrine Sunan putrane Sunan Kalijaga saiki jenengan coba metodenya hafalan nama per nama atau silsilahnya saged ning rata dangu beda ketika pakai tembang cepet tes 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 yo karo masak saged disambi napa nyambi ngapal lakunan grosing nah damel wedang nggih bapak saking fokuse nembang mundut gendis gula keliru uyah fokus nembang sih nah coba sik nek atus kula ngapalaken pernama Sunan Syekh Jumadil Kubro punya putra namanya Maulana Ishaq. Ishaq punya putra sampai bawah namanya kalian Sekar Dadu punya putra namanya Sunan Giri. Terkenalnya Sunan Giri namanya Muhammad Ainul Yakin. Pancen niki luar biasa ayam mawon seneng ngaji, Bu. Ayam mawon remen ngaos remen ngaji alhamdulillah. Sunan Gresik punya putra. Sunan Gresik nama aslinya siapa? Maulana Malik Ibrahim Asmoro Kondi. Gresik punya putra namanya Sayyid Ali Murtado. Sayyid Ali Murtado punya putra namanya Sayyid Usman Haji. Usman Haji nama kondangnya adalah Sunan Ngudung. Sunan Ngudung punya putra namanya Sayyid Ja'far Shadiq. Ja'far Shadiq terkenal oleh Sunan Kudus. Sunan Gresik punya putra lagi dawal namanya Sunan Ampel. Terkenal oleh Sunan Ampel. Nama aslinya Sayyid Ali Rahmatillah Ampel Surabaya. Sunan Ampel punya putra namanya Sayyid Mahdum Ibrahim. Ibrahim punya adik namanya Sayyid Sarifuddin Raden Qasim Sunan Derajat. Sunan Bonang Sunan Derajat punya murid namanya Sunan Kalijaga. Kalijaga niku piyayen ning gandeng bagus sae bangir irunge putih rada alit gondrong sithik langkonan Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga Bu, nek kula kan Sunan Joko Kali. Sunan Kalijaga niku luar biasa, muridnya kathah. Di antaranya adalah di antara murid Sunan Kalijaga niku di antaranya namanya Mbah Cokrojoyo terkenal le Sunan Geseng. Geseng ilmune mandhak kepada siapa? Kepada Pangeran Benowo. Benowo kepada Pangeran Sambulasem, kepada Mbah Jabar Tuban, kepada Mbah Sofyan Tuban, kepada Syekh Abdul Halim Boyolali, kepada Syekh Abdul Wahid Solo Tiga, kepada Mbah Gareng Mbah Khiron Purwodadi, kepada Mbah Ash'ari, kepada Hadratus Syekh Hasim Ash'ari, kepada Gus Wahid Hasim, kepada Gus Dur Yahya Haji Abdurrahman. Alhamdulillah. Niku berarti nopo jalur pernikahan punya putra-putra dadi wali-wali besar kabeh wong nyatane macan ya anake putrane tetep dadi gogor tetep dadi anak macan ra orane cilike ya kucing tetep duwe gadil ora dadi cempe mboten anak macan ya tetep dadi macan ya tetep dadi gogor ra orane gogor anak macan ya paling ora ya dadi putune macan arane kucing yo imut yo nogadil yo apik yo tetep macan ya tetep anake macan rarane macan yo kucing mboten cempe tetep terahnya dari turunan sing apik sing bagus ngaten nomor 1 dari budaya kesenian nomor 2 pernikahan nomor 3 jalur pendidikan yang namanya sanad keilmuan contoh kita punya ulama besar ulama muda tapi ilmunya masyaallah seluas samudra panjenenganipun Kiai Haji Bahauddin Nursalim sinten terkenale Gus Baha. Gus Baha niku ngilmune nyecep dateng sinten terutama saking Mbah Maimun Zubair. Mbah Maimun saking sinten terutama saking Mbah Zubair. Mbah Zubair saking sinten iki kada gurunipun panjenenganipun beliau tapi salah satunya Mbah Zubair. Mbah Zubair nyecep saking sinten Mbah Faqih Mas Kumambang. Mbah Faqih kepada Mbah Mahfud Termas.
Bae mawon termas kepada ingkang ngarang I'anatu Thalibin yang namanya Sayyid Abu Bakar Sato. Abu Bakar Sato kepada siapa? Kepada Sayyid Zaini Dahlan. Jendela sampai ke atas, ilmunya sampai sambung sanad ilmunya kepada Imam Syafi'i ingkang kagungan kitab namanya Al-Um. Imam Syafi'i nyecap kepada siapa di antaranya? Guru beliau namanya Imam Malik bin Anas, terkenalnya Imam Maliki. Ingkang kagungan kitab Muwatta isinya 5000 hadis sahih. Sindan Imam Malik. Imam Malik dari siapa? Dari guru beliau namanya Imam Nafi'. Imam Nafi' dari siapa? Abdullah bin Umar. Dari siapa? Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah kula njenengan dadi wong Jawa aja ilang jawane. Maka pedoman prinsip kula teng jati ngriki Islam mendalam arep digarap Jawa digawa barat diruat. Mulane karena kita wonten acara ziarah kubur, wonten tahlil, wonten mujahadah, wonten kirim arwah dalam rangka kita matur nuwun karo guru-guru kita, matur nuwun karo para luhur, para orang tua kita. Laula murabbi lama arafna rabbi, laulal ulama lama arafnal anbiya. Kalau tidak ada guru-guru kita, lama arafna rabbi, kula njenengan ora bakal kenal karo Gusti. Kita kenal salat guru-guru sapa? Kiye Gusti Allah. Gusti Allah maringi Quran, kalimat aqimi sholat dan dzikri, tapi Quran tidak mengasih, tidak memberi tata caranya sholat. Sing maringi tata cara sholat sapa? Kanjeng Nabi. Kalau zaman Kanjeng Nabi, era sahabat kepada Kanjeng Nabi gampang. Kanjeng Nabi tulung kula dibulang sholat. Kanjeng Nabi gampang ngendikane sholu kama ra'aitumuni usolli. Sholatlah kalian seperti kalian melihat aku sholat. Tirunen. Berarti di sini kalimatnya nopo? Sholat niku apikip mejamkan mata nopo buka. Yo kapan nen mejamkan mata, yo kapan nen niku buka meripat. Era sahabat buka meripat, kenapa? Sholu kamaro aitumuni usholi. Sholatlah kalian seperti kalian melihat. Nutup nopo buka meripat. Danggi. Sholatlah kalian seperti kalian melihat aku sholat, tapi aja buka terus mergane apa wong sholat niku mulane disunahkan baju putih atau polos. Syukur-syukur putih minimal polos. Aja kaos partai, Pak. Napa membuyarkan konsentrasi. Niku ngajengi kula niku. Allahu akbar. Kaos belakang ono tulisane. Kula kan dadi salah fokus. Istri glowing. Suami kaya terenggiling. Kula yang mesem niku batal apa mboten? Ya mboten. Yang penting tidak mengeluarkan suara. Mengucap dua huruf ha niku batal salate, tapi mesem. Ya ora lah, wong sing penting tidak mengeluarkan kalimat saliyane napa? Salat. Doa di dalam salat kan ngaten. Mesem ya mboten, Pak. Batal. Mesem gara-gara napa? Gara-gara tulisan depan. Ya bau niku. Kata-kata di depan Allahu Akbar. Kau saya kaos partai, lanjutkan. Kau saya kaos partai mulu disunahkan ketika sholat busana sing boten marai salah fokus. Itulah berarti nopo. Kapan kita mejamkan mata ben rada khusyuk. Kapan kita buka mata yang mbok nyrutuk bokonge ngarepe. Ya kan nah tadi sopan niku buka meripat. Mulane kapanane buka mata, kapanane tutup mata. Ada wanciwa yang buka mata, kawanciwa yang nutup meripat. Ya tadi itu omong menutupin apa terus ya mboten. Kenapa? Sholu kamaro aitumuni usholi. Sholatlah kalian seperti kalian melihat aku sholat. Diulang karo Kanjeng Nabi langsung praktek. Sholatnya langsung praktek langsung sholat melihat sholatnya Kanjeng Nabi. Kapan kita buka meripat agar kita lihat di depan ada apa, kapan kita tutup meripat menambahi nopo khusyuk. Ngaten nggih monggo. Lah nggih, mula kula njenengan bisa kenal karo Allah lantaran Kanjeng Nabi. Kenal karo Kanjeng Nabi laulal ulama lama arafnal anbiya. Kita bisa kenal Kanjeng Nabi guru-guru para ulama. Ibu bisa kenal Kanjeng Nabi anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nuri. Guru-guru sapa gara-gara ibu ngucap moco kitab namanya Al-Barzanji. Singarang sinten? Syekh Ja'far Al-Barzanji. Kitab namanya Al-Barzanji. Cara Jawa berjanjen. Asarane apa? Berjanjen. Mergo sing diwaca kitab Al-Barzanji. Ngaten nggih, Bu nggih? Nggih. Niku nek mboten terus berjanjen niku napa? Berjanji.
perjanjian. Al-Barzanzi. Karena yang ngarang adalah Sayyid Ja'far Al-Barzanzi. Kitab B namanya Maulid Al-Barzanzi. Ketika dibikin acara coro Jawa, berjanjian. Kalau lare-lare senengin apa mas? Senengin iku Simtuduror. Ngatain gini, singarang sinten. Zuriah Kanjeng Nabi. Namanya siapa? Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Sahibu Simtuduror. Jadi kita tang sawangan hari ini, kenal Allah dari ulama kita. Kenal Kanjeng Nabi dari guru-guru kita. Ini kok kita tidak bisa memungkiri. Kita lahir dari orang tua kita. Pinter dari guru-guru kita. Ngatain gini, terus nama muda? Ginawangi, jadi semua itu ada wasilah perantara, lantaran corong gini kulomatur, sawab saking lantaran. Ada selang, ada pipa, ada yang menghantarkan sampai kita, kita lahir gara-gara orang tua kita, ibu bapak kita, kita pinter gara-gara guru kita, kita ngerti alif bata, yo guru-guru diulang karo kiai-kiai kita, iki fathah, iki kasroh, iki domah. Zaman Kanjeng Nabi belum ada, zaman Sayyidina Utsman sahabat belum ada. Ada-ada kalimat fathah kasroh dhamma syakal zaman Abu Aswad Ad-Duali. Tapi belum ada titik-titik, kasih titik dhuwur loro, titik dhuwur telu, titik dhuwur siji, titik ngisor siji, titik tengah siji. Guru-guru sapa? Muride Abu Aswad Ad-Duali yang namanya Nasr bin Asim kalian Yahya bin Ya'mar niku sing maringi titik-titik. Maka kita hari ini teng jati iso maca Quran guru-guru guru kita, guru-guru ulama-ulama kita, guru-guru para kiai. Mulane kaping lima dongaken bagusane dongakna wong tua guru-guru kita sangune Rabbana ighfir lana wali ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Teng jati endingnya akhirnya adalah mencetak waladin solihin yada'ulah anak-anak yang soleh-soleha sing bener-bener sing pinter ya bener-bener ya pinter sing kelingan karo para guru karo leluhur dunga akan kesainane dunga akan kebagusane amin Allahumma ya Robbal. Dunga sesarengan Fatihah yang pertama datang masyarakat wero wero apa wero? Wero umumnya jati, umumnya lagi sawangan, umumnya lagi kabupaten Magelang diparingi segoro ati, ati sing kebak sabare, mana ingkang ikhlas, ingkang kebak husnudhone, ati sing resik, ati sing lembut, ati sing bersih. Dijamin mulia dunia akhirate, dijamin selamat dunia akhirate, dijamin bahagia dunia akhirate. Larga wero, larga sawangan jati umumnya paringono sae. Rezeki sing kada berkah, keluarga sakinah mawaddah warahmah, dzuriyah anak ingkang saleh salihah, alim alima, istiqomah ibadah, tapi rubeda, tapi fitnah. Paringi gampang ing dunya lan ing alam kubur lan ing benjang akhirat. Amin Allahumma, tipun paringi berkah mulia selamat dunia akhirat masyarakat jati umumnya wero. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Katuran pembawa acara ingkang mimpin doa wonten nggih pembawa acaranipun langsung mawon nggih kula nyuwun dhateng Allah tapi nuwun di ewang-ewangi nggih pun nggih maksudipun niku sareng-sareng niku langkung prayogi nggih pun nggih amin ya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Monggo. Amin. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafina wa tahrina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rabbana adzalamna anfusana wa ilam daghfirana wa tarhamna la nakunanna minal khasirin. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hablana min salin Allahumma tikam fa innahum la ya'lamun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il afali wal afat wa taqdil nabiyya jami'il hajat wa tudairu nabiyya min jami'i shayat wa tarfa'u nabiyya 'inda ka'ala darajat wa tubillahi kunabiyya zal ghayat.
menjamin hal itu ya yaitu wa amad al-maidin naka anwa kila isyeng gudera tahiyyatul mubarakatuh salawatu tayyibadulillah assalamualaikum ya nabiya rahmatullahi wabarakatuh assalamualaikum wa ala ibadillahi sholihin asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah Allahumma salli ala muhammad wa ala sayyidina muhammad ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبارك وسلم وبارك وسلم الحمد لله رب العالمين يا الله يا رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين matur nuwun dhumateng Mbah Haji Bambang lan sedoyo para kiai wonten ing Werok kiai wonten ing Jati lan sedoyo wonten ing Sawangan umumipun lepat kula pangapunten nggih Bu nggih nggih Pak nggih muga-muga tersederekan dados kebagusan selamat dunia lan akhirat amin lepat kula pangapunten matur nuwun wallahul muwaffiq ila fahmi thoriq assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.